Ya ora dewa wis. Kok mulak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-degi wong ki menggo sumbare kok senengane meden-medeni truk. Dewa mudun aku ora wedi dadi sampean ora usah gleleng. Apa rumasamu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Bekantana, sing wedeni awamu. Ayo, nek pancen wani karo Bekantana, nendi papane wong neter kanthi gayan. Aku manut metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Wes tenan yakin metu Jawa? Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyongne negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampean mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora mung Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathoke suwek kentange metu. Oh. Piye, Tru? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Oh iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Samangsa-mangsa ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbak? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampean diutus mboyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrono-mrono. Ora usah bering ngulon ngecat. Rembugane Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong, wis adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilih kuwi disili. Nek ora diwangsuli, ora disili, ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Blegegek ugek sadulita mel. Bersasat kaya dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Namung sak sudung kula kemawon lha kok kerawuhan mriyagung. Mboten mangling menika lancur Pandhawa. Putring Jodipati Ndara Gatotkaca. Bagus. Katuran karaharjan rawuhipun Ndara. Siwa Semar. Tansah pinangganing kawidadan niring sami kula prapaku ning Karang Kadempel. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih kula tampi ndatosaken bombong. Raos sing manahipun ing ngabdipun Semar Ndara dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Jer kawontenanipun padusunan benten kaliyan menawi lenggah wonten ing negari Ndara. Kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka. Matur sembah nuwun. Gareng Petruk Bagong kowe ngaturna bekti kelawan bendaramu ing katemben rawuh tole. Ngestaken dawuh, Pak. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Yo nolo garing tak tumpuk. Ora liwat pangestuku tampan ana. Nun inggih sangat anggen kalih ndadosaken jimat paripih. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Yo garing kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Panakawan Petruk tak tumpuk pangestuku tampan ana. Nun inggih dipun sekecakaken lenggahipun nggih, Den. Ya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Panakawan Bagong tak tumpuk. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Ya Bagong kaya wis ora kurang prayoga. Nun inggih sampun boten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun Bapak mriki. Ya Bagong kaya wis ora kurang penak. Janur gunung kadingaren teka ndika Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa dipun utus sepunden Pandhawa? Upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Nanging menawi badhe nampi bebingah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi. Gus, monggo kula aturi paring pangandikan. Ingkang abdipun Semar nedya nganglungaken jangga nelingaken Karna Ndara. Siwa Semar.
Panjen kepara nyata sowanku ngersaning Siwana Yantaka dudu pribadining Gatotkaca nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa wigatosipun nanjihake lawan Siwana Yantaka usana sacandra Siwa Semar ora caket lawan negara Ngamarta lan ora katon sowan ning negara Ngamarta apa panjen Siwana Yantaka merengkang kelawan peranatan Praja Ngamarta apa panjen Siwa Semar darbe panjaluk apa panjen Siwana Yantaka duwe gegayuhan kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake lawan Siwa Semar upama salah sawiji mau pancen ana ing ginebeng ning penggaling Siwana Yantaka mula enggal tak aturi paring dawuh mengko ing bakal matur ngersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma Siwana Semar Siwa Badranaya Andra ingkang muswita rum kasilring samirana mre sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya blegegek kugek sadulita mel matur nuwun ngeden dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun sinuwun Prabu Punta sakadang dumunten wonten pandangan lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan kula nyuwun pangapunten wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon nanging menapa to sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa donya pun kaya ngeten kahanane donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara Budi Candala ewadene peranganipun titah ing gumelar wonten jagat lah kok tasih wonten Pandhawa satriya gangsal ing ngateten ati suci pepayung budi rahayu mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa mula kula gandrung kalian para Pandhawa kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu pengin cecaketan pengin sambet memitran ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den nuwun sewu sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa
Mila menawi wonten pandangun Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika. Kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning Karang Kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengkono Siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk mboten? Sithik mawon kula mboten darbi panjaluk napa-napa. Kula cedhak kalih Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata. Kula cedhak kaliyan para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal. Dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar darbi panjaluk mboten Ndara. Luwih-luwih kok gegayuhan. Sing ajeng kula gayo niku napa? Kula niku wong sekeng, wong ora duwe. Kula niki ming kawula, kula niki ming abdi. Upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak, cebol gayuh wulan muta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun wenangaken budidaya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudidayaning Semar ya tetep kula ajeng budidaya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar Ndara. Mengkono Siwa Semar nggih. Mula sampeyan boten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awahe ngamarta sampun panjenengan ndikaaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsuli enten mriki supados ndara-ndara kula Pandhawa ugi samrih-prisa mboten lajeng nggadahi panyakra bahwa bilih Semar sampun suwita wonten negari Ngamarta menika dereng Ndara. Siwa Semar iya nggih niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan. Wondene saklajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca. Monggo dawuhing Kanjeng Prabu Darmakusuma. Yen to Siwa Semar sagu lan keduga tak boyong dina iki bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta. Iku munggo ingkang dadi kebenganing rasaku Siwanayantaka. Mangke riyen den. Niki katone kok mboten ming sampeyan. Sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan. Mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti. Nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan, nanging akeh sing kepengin cedhak karo Semar, sing kepengin caket karo Semar. Ning kula kudu prayitna ngati-ati. Sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis kleru nggo kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Ndara. Palukon lakune nglekas Bukit linuting kidung katurung hamomong mangun manah ayu ana tanda kolong ayu ana tanda kolong kolong mamatu koro sebebiar kataliko nangko semanten manter pangandikanipun iki Lurah Nayanaka tinambi Raden Gatotkaca miwah sanggya para kawula ing Karang Kadempel ingkang sami midhangetaken sabdaning iki Lurah Nayanaka dadak sakeleng mangke geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana mantan ora duduk saka wanti lan kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madaning pendhaping padukuhan dadosaken cingak kang samya mulat nrepepeh pindha sata metarangan lampahing sang wanara titiyane gandha yane tresanya
Trisanya purnama sasi tak kira bakul kapuk munggah ning pendopo. Iki kok ana kethek putih. Mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun pangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dhateng kula. Aku ki takon wangsulana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kaliyan Kyai Semar. Nek ngono apa kowe iki anoman? Mboten lepat kula ing abdipun anoman Kyai. Lah dalah. Lah kowe iki kok dinayi umur dawa. Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho, Pak. Konjur wong tuwa iki kleru ki entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe Sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggih. Ki Lurah ugi nak manggih kawidadan. Slamet. Wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane. Nala gareng Anoman ki lho. Wah. Anoman wis slamet, Man. Pangestunipun Ki Lurah Nala Garing wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Waduh kaya awet urip kowe. Inggih. Untumu ya isih komplit. Nggih pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Ki Lurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten Ki Lurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah, wis do mati kabeh? Sampun. Kangkun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semonake iki do mati. Nggih, mestripun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Slamet, Man. Ki Lurah Petro menika. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku Tampanana. Nuli sangat anggen kula ndadosaken jimat. Wah, maklong barang karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Ki Lurah Petro. Syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun boten kirang prayogi. Slamet, Nyok. Wonten dawuh. Slamet wae. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Kong. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong iki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten Ki Lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya. Kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa ta ora nggo kanca rombongan mboten. Namung piyambak mawon Ki Lurah Bagong. Wis do mati ya sampun. Munyuk sing raine wedhus wae Kapimindo. Ayo mati pejah. Munyuk sing raine boya Kapisarobo menika ugi pejah. Munyuk sing buntute dawa banget kae Cacing Kanil menika ugi sampun boten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten Ki Lurah. Ayo wis toto-toto mati. Lho. Kondur toto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Wis gek matur karo bapak wigatene apa?
Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening kepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati, penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya katingal mboten gadhahi karkat, katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal rengu. Sareng kula wantunaken munjuhaken ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marting jagat paring dawuh bilih sapengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar sampun dangu anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat ngupaya wonten pundi dunungipun Kyai Semar parandene mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun priksa dhateng sangya para kawula tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Ki Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi kepareng enggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten negaring Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kyai Semar Badranaya. Ya tak tampa omonganmu tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh, pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya, Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglenthung tegese tanpa atur saka aku, mekaten Ki Lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe. Aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati Senggana. Ucap kacarita. Nalika semanten dereng purna sami balacana. Kasarupraptaning utusan saking negaring Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiat kang samya mulat. Anoman malumbat sampun prapteng witing naga sarita kok aku ora ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature Senggana. Penemban winantu ing suka basuki rawuhipun penemban gandhak bleguduk suwaru gembal sumarante awala piye Semar
Slamet tekaku ning sambikala Praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Penembahan. Wis ora kurang prayoga Praptaku ning Karang Kadempel kene. Penembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nala garing tak tampa, pangestu tampanana. Lho nggih, sangat anggen kula ndadosaken jimat. Penembahan kula ngaturaken bekti. Petruk kantong bolong tak tampa, pangestu tampanana. Lho nggih, sangat anggen kula ndadosaken jimat. Penembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Bagong tak tampa. Pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong. Lho nggih, sangat anggen kula ndadosaken jimat paripe. Dipun sekecakaken penembahan. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Penembahan. Enten menapa? Sengkan-sengkan datan pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar cekak aos Bloko Suta. Ora usah dadak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samengko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sawanku to Praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata, Ngastina lan para Kurawa bisa njayeng bawana. Satemah negara Ngastina saka kondhang Kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ana ing Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki pripun? Nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu rasa do wae. Nek yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang sarta Prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar. Nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah mongko kondhang Kalukengrat. Persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap kuwi mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondhang Kalukengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki, ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu kaya mengene iki dimbrukke, gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana saguh nyukupi, saguh menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembatan. Kowe nganggo nyamping saka emas ginepeng. Ayo. Dinggo jarikan, emas kok dinggo jarikan. Apa ana? Sesuk bakal ming kowe sing nganggo, ming kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, bakal kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok petung-petung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tak tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luwih saka sak barakanmu utawa kawula kiwa tekan Karang Kadempel kene. Ayo Mir mangkat ya Mir ya. Bagong kok mangkat piye to? Ketoke kaya menghanyutkan ya. Wis piye menjanjikan tenan lho to. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar.
duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok banjur terus grusah-grusuh kuwi ora apik kedadeane. Arep tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nek omah meng kari ungkang-ungkang tenguk lenggan dengkul apa terus? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kosek togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa. Oh ngene Semar. Kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para sata Kurawa wis padha sarujuk bakal insaf. Bakal padha eling. Ora bakal padha tumindakan karo Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa satus cacahé klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem ngomong marang para sata Kurawa, bakal padha eling Purwodasina ora nerusake ngene tumindakan karo Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekke yen wis tekan negara Ngastina. Mula kang saka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Ning jaba wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki mung dajating batur ming Panakawan kok dipethuk nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda 8 direk para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para sata Kurawa. Kowe manut kan aku ya Semar. Iki aku teko iki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ya bocah dina iki ora usah dadak tida-tida. Nek wantres sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapa Penemban Durna, menawi Semar dipun imingi-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuen kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo kula sumanggaken dhateng Jengantika Bapa Durna Purba Wasesa kula borongaken dhateng Jengantika Bapa ing Saka Lima. Tegese aku wis wenang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Astina, Semar, apa kelakon? Aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka anggrek-anggrek kautaman. Yen perlu Karang Kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Astina, Semar Batranaya. Gunjang kancing langit klap-klap katon lir kincanging aris Risang mawe kandrung sabaran katulu. Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina, Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karang Kadempel. Kawula sak Karang Kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Monggo Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi, kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Nang kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal, kowe sing meneng. Nek Semar ora gelem
silent. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karang Kadempel Pak. Saploke aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki. Aku ora trima nek ana wong ngrasani rusaking Karang Kadempel. Sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong lantil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Lho ora basa. Tak basanono iki ra urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampean ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku. Ora mung sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyongne negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampean mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora mung Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathoke suwek kenthange metu. Piye, Tru? Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Wah iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Sak mangsa-mangsa. Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbak? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampean diutus boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrono-mrono. Ora usah bering ngulon ngecat. Rembugan nek Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong wis adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilih kuwi disilihi. Nek ora diwangsuli ora disilihi ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Lho, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal palangi karepku ngono bayang-boyong marang Semar Badranaya mesti bakal tak katut ketusane. Nek ngono aku sing arep katut kedosane. Lho, nek pancen kowe dadi pepalangi Durna, kowe tak katut kedosane. Fake. Apa gong fake? Fake iki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake iki maksude wis stop. Berarti ki masalahe ora karo Semar, saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Lho, apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong cenger lahir saka ngendi ya, Pak? Mbuh. Bagongnya asli sapa, Pak? Mbuh, aku ora cakuran. Wiwit Bagong lahir cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagongnya karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrik. Gong, lambene sing apik kok. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, ya. Waduh. Mudar kowe. Ngono nek Bathara Nrada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok mulak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-degi wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medeni truk. Dewa mudhun aku ora wedi. Dadi sampeyan ora usah gleleng. Apa rumasamu sampeyan nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampeyan. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing wedeni awamu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna, endi papane wong neter kanthi dayan. Aku manut metu Jawa. Piye? Metu Jawa.
Wis tenan yakin mboten Jawa. Ora getun. Bawa sawat teklek gasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek gon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Wah, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njero langit. Semar boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Oh. Ngapain? Aku ora melu. Meng disilih batange kok terus cengelmu kowe. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela gah. Nek arep sumbar ku awake dhewe. Wonten iso nglangkai batange Bagong Boyo Semar Badraya. Oh, lakon mati dene apa iki? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Bong. Hah? Mbok Pak iki bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Bae jane ndek utek ora to? Wah, lah gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Sawangre. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel ae. Aku iki caturaken delok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngroyok karang kadempel, lho, tandingi sing arep nandingi. Oh iya, Tru. Emoh. Tru, emoh. Biasane kowe perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang, aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng yo awake ora petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak Gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke seramutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja, lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sopo sing arep nandingi? Waduh. Sopo ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Iki. Wonten dawuh iki lho, Rak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke dan ngetutke kowe nyabrang segara ndengan goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Ha to? Dikira kala togok udu. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus zaman kowe arep diserbu prajurit Ngaleng kok, sapa sing ngandani? Lurah Nolo Gareng. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kowe keluwihanku nang kono kowe. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel.
Piye kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh iya, ngestaken dawuh. Sago, sagah. Ada jalan keluar. Ya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun kula Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Bila menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger karang kadempel kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere loro ora tak suntikke kok yakin nengke wae nganti mbatang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari kita sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendramu mangan. Nyuwun dipalilaipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman tak lilani Kurawa Patenana. Menika kados pundi iki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho nggih ngestaken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapakne kon dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono ae mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis. Ya. Waduh kedangan, Man. Lenggah kene. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina mintok waneni lho, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodo. Bar bodo jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing cedheng ukurane, Truk. Jare ana nek si Semar ki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng aku ki isih luar nukokke. Aja dorame. Petro pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestake dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng bae. Siap. Ngestake dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng bae. Nggih, Pak, ngestake dawuh. Wis ngono wae mengko nek kira-kira perange saya mbondo kalani Petruk kowe matur karo aku. Lho niki ngestaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal njawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten katingal sigra manjing telenging Bali Wisma Kelurahan Mayantaka. Eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati kaya tumurun ing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane. Lho, Man. Nggih. Rombongan Kurawa ketoke wis nyedak saya nyedak. Begawan Durna pancen bener ngendikane Bapak
Nek Durna wani drangap-drangap ucape ngono ae mesti nggawa Kurawa. Yo, cedhake yo. Iya, wis taken dawuh. Ki Lurah Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun. Cekaping abdi pun Anoman. Weh, ya ora ngono, ora iki desaku nek aku ora melu-melu kok ndak dukani karo bapak. Inggih, ki Lurah Bagong. Wah. Sajae pancen wis pentas meguru anyar. Bagong wani napaki kridaning Parasata Kurawa. Ndara Kartomarma. Iya, dasar Purnyata. Ayo bapakmu entuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa. Bumi angus karang kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuke perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi. Kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arep gawe bumi angus karang kadempel. Niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno menehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, karang kadempel tak bumi angus. Lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani karang kadempel. Ora sandadak kanthi pawadan kowe mbelani karang kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampean? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby nang kono. Nun. Kowe iki standby nang kono. Standby mriko menapa? Maksudku kowe siap nang kono, kene iki wis mempenge. Malah nang kene mangani kacang-kacang dipepe. Iya. Rene, iya wis taken dawuh Lurah. Malah dene arep mbelani. Lho. Gawa munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman Gembong Mangle Awan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing dindelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartomarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku, sakarepku. Wis ana Anoman kok harus sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Mboten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki menika sinten? Kartomarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya? Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Purnyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Lakon aku yang bakal ngrampungi Parasata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu kene marganing matimu Anoman.
melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mungsuhe Petro kanthong bolong pecah siramu. Mang Cobi. Mati. Mati. Out. Galeng barang tangan cekot sikil becik kali perang ora sah kokian gunem tanpa guna mungsuhe nala gareng sumbalmu kaya ya ayo sing dadi nyatane pecah siramu nya Dian piye reng mumet dase to Andino kok maju kono kowe wae kono aku cari nggih kok wah dan ganti Petro ganti anane ya mut Dur Manoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petro ya ngamuk. Bagong ya tunggal dene melu Jata Sikura wae dan. Ki kanca mundur, delik rasa melu ora delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon kula samboyong Semal Badralaya bangane Kulawa lemuk. Ulame nganoman sing maju enten pabalatan ning Petruk Galeng Bagong kabeh maju selempak. Nggo wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundur nek pancen ora gelem maju mundur. Kula pun ele-ele lho Man, wis rasa to ele iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampean nek jadi sampean ulang gugu monggo. Nek nganti sampean kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, Nur. Nek ora kowe ora rampung-rampung Dur. Kula, maju. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane Man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Petruk Ndara Dursasana ya
mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe lebu garing lebu Bagong Anoman sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane oh dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya mboten sah mungsuh Ndara Anoman Petruk lakon ngalahke sampean lho iki mung batur kedibal wong elek nyala mripat ku arep ngalahke karo Drusana lho menang apa sing dadi nyatane piye sampean mriki butuhe napa nglabrak kowe nyo lho ngopo iki lho sampean mriki ajeng napa nglabrak kowe nyo lho ra penak to rasa dadaku kaya omongan tiwas kok kaya omongan lho antil pisan gletak sampean isin ya ora oh iya mula nyo nek ajeng ngantem nek nganti Petruk mangantem mati sampean kari mateni Gareng kari mateni Bagong mangantem mati Gareng mangantem mati ming kari mateni Anoman lho penak to Anoman mangajar mati mboyong bapak pun nggih ini jame mepet ya guys ayo mudar tenan kowe pun malah alhamdulillah sampean iso mateni karo Petruk urip ya men ya utang dhewe iso nyo pecah silamu mang pecah nek iso mati dening aku iso mesti mati nek pecah kok ora mati tenan medeni ya wis ambiar kowe ha iso dikempot barang ditoke ayo guys ambiar mburi lho iki ora apa-apa to lho genah isih mutuh kok kon apa iki piye yo ambiar Gondodo nyo wah edan sesek pecah jantungmu oke silakan nah pun sirah empun cengel empun dodo empun wis nek cara satriya gentenan ojo ngomong gentenan sapa wong aku mentok kon ngantem kok weh sampean ora isin po diprisani piye akeh pangeran pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas ora gelem nek cara kula isin nek cara kula wirang yo ajake buri yo podo-podo ampuhe dodo yo dodo wah ya kemedunen waduh Petro waduh edan dodo gesur ngapunten baleni dodo ya terus mak tusuk ora apa-apa rame nyo pecah mburi iya dodo riki mburi dodo nyo ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo dodo sirah sirah iya iki wis dikeke sip kok entuk palu semono gedene Gong palu nggo nutuki aspal tak sire men modar mate ora ambo ya ambo kaya awak tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal modar Dir turu kok neng dalan iki lho tangi aja kaya bocah cilik aduh man mumet banget man mumet piye Petrus setan ditoke sirah kula ora diantem-antem bul nyeluk Bagong kok palu gede banget lah man vertigo kula piye vertigo napa-napa kuwale pripun niki lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun
sukertane bara iblis lanat. Oh, Petro kantong bolong kala gareng Bagong Anoman. Ngrusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Cundamane ketiban pusaka? Saka 5 ora padha gladran dadi kondo cetutang Begawan Durna Paran. Kowe arep ndi? Rada mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke Kodho Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Mbelani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Tak adepane. Kowe ngerti ora? Ora. Ngono tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundamanik modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gelut ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming ngokol tok ngethuke Cundamanik mati tenan. Semen. Wis semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Asemi ra nututi to kowe. Ha ya ora wong kowe kandhane ngeyel kok. Karepku ki ya. Skene anirione iki. Aku nekat melayu terus kowe Bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Ana karo maju-maju aku tak padul bapak. Oh ya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Aku apa ngetutke? Padul bapak, ora maju, mudar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau melayu nek ora tututi aku menggo perapatan kono liwat desa baline bapak kok. Ora jupak raimu modar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo. Petruk Anoman mlayu-mlayu ngopo kowe ya mlayu Bagong ya mlayu. Matur sanipun bapak tiwasan Pak niki nek sampean ora mlayu iso dipeksa Begawan Durna bapak diboyong teng Ngastina sebabe Durna mbeta pusaka saka 5 wujute panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cundamanik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih ajre, Pak. Wedi ajre. Wedi karo Cundamina. Apa Gong? Cundamina. Cundamanik sing panah bedore ndasmana murup sak obor. Bedore apa, Gong? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho terus. Iya. Ning kalah karo Cundamanik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa nggonmu? Ya nganggo cunda. Oh. Cundamanda. Cundamanda iki rak mung kling-kling ngono kae. Nek duwe pusaka mbok dipethoke Bagong. Ora kepethok, Pak. Dhek perapatan ngetan aku perapatan ngidul.
Wis rasa kok ana omong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Oh, Petro Bagong aja mlayu mati. Kowe. Panalingani rolo majaring ratri linenggak jangganira kapisanan haneng perang Bratayuda ayo aja padha ndelik ning mrene Semar kene sing kira-kira mau nantang karo Begawan Durna sapa sing nantang karo Begawan Durna sapa ngaku bareng aku mligo Kyai Cundamane padha ning mburi Semar padha wedi karo aku. Ayo sing cangkeme ombo banget kae. Kon ngomong ngene, sampluki kiwa nengen kowe. Lho kong dunekke kowe. Tak incem mbok anggere Cundamane ora digawa, pelinceng sirahe. Muni apa kowe mau? Muni apa, Gong? Muni maksud ngono arep apa? Sabar penemban, sabar. Semar mangsa didak-idak martabating Begawan Durna. Terus, kowe ngidak-idak martabate Durna kudu martabat. Mbok, tak kira martabat. Mane didak-idak mbok dipangan ora, menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Lestina. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis, kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti waton kowe matur karo aku. Matur sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula, esuk iso ngaturake sore kula boyong teng Astina. Sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esuk kula mang boyong teng negara Astina. Lole kentos walu gembol monyor-monyor juneng dungkul wana dadi alas dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pawit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan Kyai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Semar ora kena banci ndemban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, aku mesti sowan ning Pancawati. Perwaca dawuh panjenenganipun Kyai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Iya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya beri ngestaken dawuh. Kilura Petruk nyuwun pamit. Hati-hati yo manah ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawa sami-sami Kilura. Kilura Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati yo, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Nggih, kula tentu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Nggih. Kapang. Wong ora ngerti basa iki senengane omongane. Terus mbok ora plak-plek terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis ya soal. Ya wis ben ora. Wis ndang bali kono. Iki ngestaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik iki ngestaken dawuh. Apa aku ya kudu kaya mengkono. Siwa Semar. Den. Kula rak wis matur sadurunge kula matur kalih Begawan Durna.
Sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kalih sampeyan. Kula sagu dipun boyong dhateng negari Ngamarta. Ning watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta. Mengkono Siwa Semar nggih. Nah yen to para pundhen Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca, sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petruk Bagong. Supaya dipercaya dening para pepundhen Pandhawa napa sing mangaturake kan pepundhen sampeyan. Aku njaluk pamit Siwa Semar. Ngatos-atos Petruk, nun. Melu andaramu Gatotkaca. Nggih, Bagong. Nun. Melu andaramu Gatotkaca. Siap. Garing nendi? Reng, apa? Dijak ndara Gatotkaca. Ngapa? Golek gemak goreng. Oh, tenane. Ora ya iki dapusi Bagong senenge ra jamak-jamak. Nderekke ning Ngamarta. Ayo siap monggo. Gus kula derekaken monggo kondur teng Garing Ngamarta. Iya, Nala Garing Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih, Den. Kula antu-antu rawuh pepundhen Pandhawa. Dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika Tanah Hindi. Lha kok Paduka sampun malah pinanggih wonten ing papan mriki diwaji senggana wonten timbalan. Persasat kaya ngenteni silming Palwa gabus kumambang ing Sila Kresna. Nggonku ngrantu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus paya ngupaya menyang endi lenggahing Kyai Semar. Tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan kadang ingsun Lesmana ingkang wigati mung kepengin sumusul menyang endi papan ningsi senggana nggone pinanggih kelawan Kakang Semar. Berkamaestu Paduka kula sampun pinanggih kaliyan Kakang Semar. Banjur menyang endi lenggahing Kyai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi, pernahipun wonten ing Karang Kadempel. Sedaya panjenenganipun sinuhun Prabu Pancawati sampun kula aturaken. Nanging mugi andadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar wujude apa? Anoman. Mboten sanes Gusti kula ingkang sinuwun Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta. Kyai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kula warga Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wujude apa? Sekar Tunjung Seta sinuwun. Lesmana wonten timbalaning Adawu Koko Prabu. Nadyan wus suwe nggonipun Kakang Gumelarana ing Janaloka. Lagi sepisan iki wanuh tetembungan Sekar Tunjung Seta, Yayi. Aja wedi kangelat. Siadi dhisik ana laku ngupadya menyang endi dunung ing Sekar Tunjung Seta. Aja pati-pati ngadhep kelawan pun Kakang lamun siadi ora boyong wujuding Sekar Tunjung Seta. Prasta dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Kliranana kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana. Koko Prabu wonten timbalaning Adawu sampun kelabduk anggen Paduka namung Sungkawa krana ngrantu dhateng sowanipun ingkang putra ing Pringgondani. Monggo nyatanipun Gatotkaca sampun kepareng sowan tumuli katimbalana menggah purwa madya lan wusananipun Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi lurut diandangu dhateng sowanipun anak kula pun tetuka Yayi Prabu kasinggihan mekaten kula Gatotkaca wonten timbalaning Adawu Kanjeng Prabu. Piye munggo pawartani nggih nggonira ingsun utus sowan marang Karang Kadempel ingkang saperlamboyong kelawan Kakang Semar Badranaya. Mugi andadosna ing kawuningan kula sampun lampan sapejagung kaliwan Kyai Semar inggih Siwa Nayantaka. Lan menapa sampun Paduka dawuhaken sampun aturaken dhateng Siwa Semar Badranaya. Namung mugi andadosna ing kawuningan Wa Prabu wanter ngendhanipun Siwa Badranaya. Bilih Siwa Semar sagah momong dhateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta. Nanging wonten pepanggil rupa ingkang dipun suwun dening Kyai Semar.
pepanggil reruba wujude apa nggih maragake matur marang wakmu ing Ngamarta mboten sanes kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Seta Koko Prabu sinten ingkang saged amboyong Sekar wujud Tunjung Seta wonten ngarsanipun Kyai Semar inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayantaka Prabu Ngamarta miyat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot titan padang kasor lan pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga Koko Prabu wonten timbalan kados pundi menggah pangandika waduka sasampunipun midhangetaken menapa ing dados aturipun anak kula pun tetuka Yayi ingkang nggadhahi pakulinan nasak telenging wana minggah harga tuwin medhun jurang manjing telenging Karang Pradesan mboten sami kejawi namung kadang paduka pun Yayi Janaka menapa mboten langkung prayogi menawi babakan menika kapasrahna dhateng kadang kula pamadi Arjuna kula ten maring adhawuh murudyagi maju kene Dimas kadangipun Kakang Yayi Janaka mulat para sang Arjuna semaya kang pamanungsan Arjuna wonten timbal wonten ature anakmu ing Pringgondani lamun Kakang Semar keduga diboyong marang Praja Ngamarta nanging kudu nganggo bebono wujuding Sekar Tunjung Seta Yayi wonten timbalan murudyagi budal saka negara Ngamarta upadinan kang aran Sekar Tunjung Seta aja pati-pati sira bali marang negara Ngamarta lamun ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta prastata paduka Kanjeng Koko Prabu piranana kula madhal pasilanjun pamit surti ting ati-ati duga-duga digawa Janaka Wow.
Atmara Sang Arjuna sumenya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang nono garing dalem ono kawan Petro wonten dawuh Den Bagong dalem Gus apa pancen kepara nyata yen to wong atuamu ya bapakmu paring dawuh kelawan anakku Gatotkaca bapakmu keduga kabuyung marang negara Ngamarta lamun Pandhawa bisa ngaturake wujuding Sekar Tunjung Seta nggih kula krungu dhewe kok Den malah kula didhawuhi kalih Bapak Semar nderek Ndarakarkaca menika dados seksi menapa dados aturipun Ndarakarkaca mbok menawi para pepunden Pandhawa mboten pitados ning kula pancen krungu dhewe nek Bapak purun diboyong ning kudu ngaturake Sekar Tunjung Seta Ndara niku asli kula mboten gawe-gawe gunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kinjang ing risang mawe gandrung kodeng sutaning galih Sang Arjuna bawani dereng nate midhanget ing winastan Sekar Tunjung Seta nalika semono jroning kodeng penggaling Sang Janaka emut kawan panguwasaning para Jawata sigra tanpa taliwara nilar sangya para panakwana kawan minggah wonten ing undaran Dirbawana sowan Sang Asih Prana nanti ya terus Ndara Janaka mestine sowan dewa apa mabur ndadaning Indomaret mbok apik omongane terus aku iki takon tenanan aku ya wangsulan tenanan wis kowe ora rasa dadak mikir sing aneh-aneh tur kuwi ora kewajibane awake dhewe mbantu karo Ndara Janaka wong dhewe dadi seksi terus nunggu ning negara Ngamarta wae mbuh mengko sapa sing entuk Sekar Tunjung Seta ya kuwi awak dhewe upama Pandhawa ora entuk sing entuk Anoman ya dhewe terus budal ning Pancawati nek sing entuk Begawan Durna ya piye meneh kodrate kaya ngono ora bakal bisa diselaki ha yo tunggu ning Darawati wae ya Kang ya Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana langgeng kulup wayah ulun Lesmana ingkang prapta ana ing undaran Dirbawana padha kanthi harja saprapta kita tansah pinanganing kawidadan pukulun niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabekti kula kunjuk iya Lesmana ulun tampa apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita Ngabiyantara Ngarsa ulun wale-wale menapa pukulun estunipun anggen kula sowan Ngabiyantara Paduka ewang adi pukulun sayekti namung krana bingunging manahipun ingkang wayahipun Lesmana krungu kautus dening Kanjeng Koko Prabu Rama bilih dinten sak mangke Kanjeng Koko Prabu kepingin sanget dipun mong dening Kyai Semar kados wingi uni mongko Kakang Nayantaka sampun kepareng tedhak wonten ing tanah Jawi ewadene nalika Kanjeng Koko Prabu utusan lawan pun Anoman pengendikanipun Kyai Semar sinten kemawon saged mboyong dhateng Kyai Nayantaka waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta pukulun mugi paring paduka paring pitedah Sekar Tunjung Seta menika wonten pundi papan dunungipun upami jagat menika mboten wonten thukulipun menawi thukulipun wonten ing Kayiwangan kepareng sak mangke kula badhe nyuwun Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya pukulun nyatang ning kalangkuan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot tetahan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga
Undang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Arjuna ingkang ngabyan loro kasinggihan pukulun ana wigati apa nggih sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersaning ulun wale-wale menapa pikulun dinuntut dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma pilan ngulari wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta duh pukulun semban kula menawi paduka wuninga kepareng mambabaron ingkang sejati dadi ngewayahipun Janaka pukulun Masku nama Sidam Skaring Bawono Lesmana wonten timbalan Arjuna wonten timbalan sumurupa yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan nanging gandeng ingkang kepengin ngayunake wujude titah loro Lesmana lan Arjuna aja nganti ulun senggomban cindemban silatan mala kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samubarang lir Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggih Raden Janaka sing gedhe pangapuramu nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil trengginas nggonmu mlayu Raden Jawaton bisa muwus Sekar Tunjung Seta ning ngarepe Janaka lan Lesmana kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam keket gaya rebut Sekar Tunjung Seta nalika sumanen satriya kekalih padha digayane padha trampile mila nalika semanten bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin dupi pisah satriya kekalih kaloning jagat gawaning para dewa kembang pisah dadi loro ingkang den asta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta
Parandri mangking diastu dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat kadra wekasan. Nareka den mrayitna semurire seka balik titiyane gandayane Kakang Semar aku ingin sok ngaturake Sekar Tunjung Seta Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka kembang belah dadi loro Ewa dening Kang Dasta wujuding Sekar nanging awarni biru. Kuwi uga sempalaning Sekar Tunjung Seta. Nggih. Kula pun ngertos. Kula pun ngerti. Kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji. Sekar niki pancen loro, padha-padha Sekar Tunjung Seta sing siji werna putih. Sing siji werna biru. Lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih. Mang presani nek mboten pitados. Ben tunggalake Sekar kalih. Dadi nyawiji dadi sisi Sekar Tunjung Seta. Ical wujuding Sekar Tunjung Seta nenggih Sang Dewi Kanastren. Iki sing tak goleki. Kanastren wonten dawuh Kyai. Lah piye? Nggonmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana. Wujuding kembang. Apa wasana dawuhe Iwang Pikulun padha wenang. Kyai Semar sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi. Dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Ben sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula ngut. Dadi kula wis ora isa lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa. Ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Raden Janaka apa rumangsamu wis bisa ngukuk Kakang Semar. Baline Lesmana marang Pancawati ora mboyong Kakang Semar teka dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu. Tinimbangane mati siya ning negara Pancawati. Tak udhokake nyawaku ning kene Raden Janaka.
Yayi Lesmana teka malah kaprawasa tiba ning ngareping pun Kakang Koko Prabu mugi dados ing kawiningan ing sadosipun kula saged angrebat wujuding Sekar Tunjung Seta nanging diripun rebat dening Raden Janaka satemah kula Bandayuda kaliyan Raden Janaka Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe semingkira tak trajangi Raden Janaka Lesmana. Yata laruta saking Godha Sangkara kula yen amodosa Sang Sri ana wujuding Nalindra iki sapa nuwun sewu yen sampeyan nyuwun priksa kalawan aku Nalindra Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sang Prabu Sri Bathara Kresna ya pancen kepara nyata sinuwun Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya nelonjong botol tindakmu sumengko nggonmu tindak arep menyang endi nedya mbelani kelawan adhiku lanang lho sapa Raden Lesmana ingkang pinulosara dening Raden Janaka aku ora nrimakake Prabu Kresna semingkira aja gawe pepalang Janaka bakal tak kendharat lho kosek Arjuna kuwi ngadangku taruna dadi sapa ingkang bakal ngendhak sira kelawan adhiku Janaka ya mungsuhe Natandrawati gandengku mbelani karo adhimu Lesmana aku ya mbelani kelawan kadangku Yayi Janaka apa sira wani kelawan panjenengan ingsun sing tak wedeni apamu ora minggat ketiban Kyai Goh Wijaya lakon sirna margalayu ketiban senjata cakra baskara ora remuk awakmu aja dundang Natandrawati midanget pangandikaning Natandrawati arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara emut kan pepundhen Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman sigra ngengake permana jati Sang Rama Wijaya sumura bilih Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Natandrawati ngalumpra tanpa daya kulun sinuwun lah kok dadi sampeyan malah nyembah ning ngarsaning Natandrawati dhuwuripun Sang Hyang Bathara Suman mboten nginten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula tumunten manjing angganipun Nalindring Ndrawati ing mekaten nyata sampun pana menapa ing dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Suman bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya teka paduka sampun nilar dhateng jasad kula namung ewa semanten pukul kepareng dinten sak mangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kasuwargan kula Prabu Kresna samangke keparenga menawi sampun titiwahyaning mangsa kala tumapaking gati telas tulising nata ing Pancawati keparenga kula badhe manjing kasuwargan kula inggih menika wonten angganipun nata ing Ndrawati sinuwun Koko Prabu ingin menapa paduka malah katingal nglencung kundur nganti dhateng ingkang rayi Yayi Lesmana mara coba aku tak takon kelawan si Adi gandeng pun Kakang wis bisa nitik kelawan kasuwarganing pun Kakang apa kira-kira si Adi wis ana kelawan kasuwarganing Yayi Lesmana
kula dereng pikantuk sasmita apa-apa. Nalika sira Siadi ngaturake Sekar kelawan Kakang Semar, apa ana pangandikaning Kakang Nayantaka? Inggih. Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken. Nadyan Sekar menika ketingalipun kalih nanging jatosipun menika sejuga. Ingkang setunggal badhe manjalma dados sajuga wonten Sekar Tunjung Seta ingkang awarni pethak. Yayi Kang mangkono Kakang Semar wong paling sasmita kelawan sira Yayi Lesmana. Yen to Siadi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake. Sayekti Janaka besok pancen dadi kasuwarganing Yayi Lesmana. Menapa mekaten kok Prabu wis lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa supaya pun Kakang lan Siadi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganing pun Kakang lan Siadi. Koko Prabu kasinggihan mekaten ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas turising nata Pancawati apa dene kadangku Yayi Lesmana bangsa kula dherekaken Koko Prabu. Para nggih. Katon madhang kahanane Arjuna wis kelakon boyong lawan Kakang Semar. Sarana ngaturake Sekar Tunjung Seta Yayi Resi ana ndak dadi bleduk ora penak ana ing mripat. Yo. Parsa madhange jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Alhamdulillah Den yo sampun dumugi paripurna Semar yo mugi-mugi sedaya mangya wilujeng niring sambikala kula ugi ngaturaken menawi wonten lepat kula lan kirangipun kula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula titah lumrah Semar yo lan ugi kula minangka dados wakilipun para kanca-kanca kula Rai wonten lepat anggenipun ngayahi dalu kala wau kirang mranani wonten ing penggalih. Sepisan malih kula menungso ing kedunungan nina lali salah apes kelawan mati. Yo Semar. Sura Sudira Jani Kang Rat suwuh brasta tekaling ulah Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih. Cekap semanten crita kula dalu punika.